para pamirsa. Kepanggih malih kalih kula Faizna Mukaromah ingkang badhe ngaturake pawarta budaya Jogja dados warisan nasional. Sumangga dipirsani pawarta punika. Siji meneh sing dadekne kebudayaan Jogja tambah patut kanggo diapresiasi. Papat barang lan kemempengan asli Yogyakarta dimesthekne mlebu dadi warisan budaya nasional. Ora beda saka Kementerian Pendidikan lan Kebudayaan RI. Kepapat warisan budaya kuwi diantarane Papa Bisu Pempenteng, masakan gudeg, omah joglo lan saparan pekakah. Kepala Bidang Sejarah Purbakala lan Museum Dinas Kebudayaan Yogyakarta Erlina Hindayanti ngomongke proses nganti kepapate ditetepke dadi warisan budaya nasional cukup suwe kawit taun 2014. Rencana sertifikat penetapan arep diserahkan ning tanggal 20 Oktober sing badhe dateng. Penetapan uwis bulan September muli yen penyerahan sertifikat durung turen Kemis 15 Oktober 2015. Salah siji warisan budaya sing wis ditetepke dadi aset nasional yakni Papa Bisu Benteng duweni aji filosofit amarga bersifat komunitas utawa ngundang akeh masyarakat kanggo terlibat ning jerone. Mawa mengandung unsur tunggal giling duweni gotong royong sing kawit saiki gak mungkin dadi warisan Jogja ning uga warisan budaya Indonesia. Mekaten ingkang saged kula aturaken menawi wonten keluput nyuwun ngapunten matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.